Ya kan Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu muga-muga paring tambah rahmat tadi. Sapa Allah Gusti Allah. Wassalamu alan paring keselamatan sapa Allah. Ala alihi ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Tase keluargane Kanjeng Nabi. Ada baleni sapa musonet. Ala ing lafat ala. Ini ala alihi ala nit baleni di advi krono ngatofi alihi ala domir yang atasnya domir al majruri kang den wajah jen atau kang den jen lagi wayasiku lan sah apa konuhu anane alihi lafat alihi iku advan atof ala majmui jari. Ingatase kumpule lafat kang ngejerake. Ingatase kumpule lafat kang ngejerake. Wal majrul lan kang den jerake. Ana kaya keterangan asyar tukang isyarah sapa ingsun ilaahi marima. Walito labi sholati lan krana nuprih sholawat. Rono nubri sholawat alaihi yang atasi alihi binasi kelawan nas. Binasi kelawan nas. Walidhalan krono ikhlas tolabi sholat lam yaudha orang baleni sopo mosonep ing ala lafat ala. Orang baleni sapa musalim ala ma'as sohbi sumertani lafad sohbi ala alihi wa sohbi ka'ane alane ni anaha krono sak temene sholat, sholawat itu alaihim ingatasi sohbi, sohabat itu sohbi iku bilkiasi kelawan madake alal ali ingatasi ali keluarga wali robdilan krono nolak ala syiati ngatasi kom syiah wal ali utai ali sabut yang diaran ali iku ismu jam'in isim jamak lafad ali iku isim jamak isim isim maknanya akeh bentuknya mufrad tapi maknanya akeh la wahidah kang orana mufrad iku mawujud orana mufrad iku mawujud lahu maring ali min lafdi sangking lafate ali wal muradu utai kang den karpake bi kelawan ali bi hadal makom yang dalam ikilah makom makom berarti dungo iki ala ali wa sahbihi iku akori buhu pura-pura kerabate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al mu'minuna kang iman kabeh min bani hasyim min jamin bani hasyim wa mutalibina bani mutalib ibnai abdi manafin bayane utawa rupane anak lorone Abdul Manaf bin Arab dhewe anak anak loro Bani Hasyim karo Bani Muthalib. Lah keturunan Bani Hasyim karo Bani Muthalib sing beriman maring Kanjeng Nabi iki jenenge Ali Alihi. Ya keluargane Kanjeng Nabi sing beriman. Wakila lan den ucapake apa adkiyau umatihi yaiku wong takwane pira-pira umate wae wong pira-pira wong takwane umate Kanjeng Nabi. Nah, mengatakan adkiya apa iku ahli ku ya umate Kanjeng Nabi sing bertakwa iku masuk ahli. Bakira lan den dawake jami umatil ijabati yaiku sekabehane umat ijabah. Yasmula supaya mengku sapa ali kula mukminin ing saben-saben wong mukmin walau asian senajan wong kang maksiat. Nah, mengatakan ali ku ya keluarga apa itu
semua umat Kanjeng Nabi umat sing ijabah itu umat sing masuk Islam meskipun wong ngelakuin maksiat, wong ngelakuin maksiat. Pentingnya Islam berarti ahli. Wa mahalu khilaf utawi panggonane khilaf iku inda adamil korinati nalikane ora ana tandha. Dadi khilaf ana sing mengatakan ahli iki keluarga, ahli iki umat sing takwa, ahli iki umat ijabah. Iku nalika tidak ada tanda yang menyebutkan siapa. Wa illa lam wa illa namun ora adamil korinah berarti anak korinah. Wa illa lamun ora adamil korinah fusira mengko den tafsiri sapa ahli bima klan perkara yunasi buha kang mantesi sapa apa maing korinah. Ini tanda-tanda sapa to ahli sing dimaksud iku yo berarti ditafsiri sesuai tanda yang mendekati. Karena korinah mana nih tanda? Fanahu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali wa alihi alladzina adhabta anhum arjisa. Korinahnya alladzina adhabta anhum arjisa korinah. Allahumma dugusi Allah sholli muka muka pan tambah rahmat tim banjir dengan ala sayyidina atas ikuti kita Muhammadin rupan Muhammad wa ala ali yang atas keluarga nih kanjeng Nabi. Enak tanda nih. Jadi sing dimaksud tali sapa nek kene terus ni alladzina rupane wong akeh adhabda kang ngilangake tuane Gusti insyaallah anhum saking alladzina ngilangake ardhisa ing jember wa tahar tahum lan nyucake panjenengan ing alladzina tadhiron kelawan suci temenan ya. Yufasiru mengko den tafsiri sapa alihi fi aqribi klan boro-boro kerabate Kanjeng Nabi. Dadi lek korinah utawa dikhususne alladzina adhaba anhum rijsa wa tahartahum bitadhira ya. Keluarga apa keluarga Kanjeng Nabi apa al-ali kuwi. Jadi maksud wong sing dijauhkan dari perbuatan jember. Jemberin termasuk nengkon zina dan disucikan, itu berarti yang dimaksud kerabat. Jadi alihi nengkon dimaksud kerabat Bani Hasyim karo Bani Muthalib. Nahwu wa ala alihi, wa nahwu wa ala alihi utawi lafat ala alihi, alihi alladzina rupane wong akeh malak takang ngebai panjenengan. Kulu bahum ing pira-pira atine alladzina bi anwarika klan pira-pira cahayane panjenengan wa kasyafta lan buka panjenengan lahum maring alladzina buka hujuba asrorika ing pira-pira aling-alinge rahasia panjenengan ing pira-pira aling-alinge rahasia panjenengan iku bil adkiyai mongko ditafsiri kelawan pira-pira wong takwa iku biat kiai akoribihi ya, mengko kelawan ditafsir kelawan pura-pura wong takwa kerabate pura-pura kerabate Kanjeng Nabi awalan yang dalam kalimat lek korinai seperti alladzina malak takulu bahum bi anwarika sukta wisak terus sewi alihi wisin dimaksud nengkono adalah kerabate Kanjeng Nabi yang bertakwa wa nahu wa ala alihi sukana jannatika kang manggon pira an pira-pira kang manggon swarga panjenengan iku bijami il umatil ijabah mongko den tafsiri kelawan sekabehane umat ijabah umatnya enak pira to enak umat ijabah atau umat apa gak ngerti umatnya enak loro enak umat ijabah enak umat dak dakwah kabeh umat Kanjeng Nabi umat dakwah ya umat Kanjeng Nabi umat ijabah ya umat Kanjeng Nabi dakwah niku umat sing didakwahi nah sing dakwah Kanjeng Nabi kan ya wong kafir barang dadi wong kafir barang termasuk umat Kanjeng Nabi tapi umat dakwah nah umat sing
didakwai terus manut. Iku jenenge umat ijabah. Ijabah iki manane kan nyembadani. Paham ya? Jadi sing dimaksud lek nang kene Ali kuwi adalah orang-orang yang nanti masuk surga. Iki berarti umat ijabah gak terima keluargane Kanjeng Nabi tok. Tok. Dadi Ali kuwi lek enek Torinah lek ngarani ya tanda-tanda yang mengkhususkan berarti Ali iki ditafsiri yang sesuai karo tanda-tanda sing enek kuwi. Ha. Aku mung ketemu cah pondok. Ya cah pondok kan akeh. Pondok dia nah kuwi kan enek pondoke sing andenge ringrut berarti pondok gading. Paham ya? Pondoke sing kono berarti pondok kae. Dadi cah pondoke dikhususne sesuai tanda-tanda yang disebutkan. Paham? Ini pedaan cah sekolah. Cah cilik-cilik. Nggih klambi abang putih berarti cah SD. Nah, sekolah kan enak SD SMP, SMA ya toh. Nah, wis sing cah cilik-cilik nggih klambi anu jenenge Korina. Tanda-tanda yang mengkhususkan. Nek aku pedaan cah sekolah, yo cah sekolah yo bebas. Wis iso menafsir cah sekolah iki berarti cah SMP. Ya kok tafsir cah SMA ya kan yo kene, enggak ada yang mengkhususkan. Dadi lek koyo wa ala alihi kok gak dikhususkan sama sekali. Ya mulane ngarteni yo iso kerabate Kanjeng Nabi, yo iso diarteni wong sing bertakwa, yo iso diarteni umat ijabah. Enggak ada yang mengkhususkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu muka-muka paring tambah rahmat takdir. Sapa Allah Gusti Allah. Salamalan tambah keselamatan paring keselamatan sapa Allah. Ala sahbihi ing atase sahabate Kanjeng Nabi. Dadi seneng kurunge gak enak alane. Beda mbek Ali meneng kurunge enak ala. Ala niku berarti seneng kurung kuwi asli kitab sulam tau taufik. Sallallahu alaihi wasallam. Iku jam'u sohibin jama'i lafad sohibin. Jadi sohbihi kuwi jama'i lafad sohibin. Sohibin di jama'i jadi sohbin. Karokbin ke lafad rokbin. Warokibin lan lafad rokibin. Jadi rokibin di jama'i jadi rokbin. Jadi jama'i apa ini? Mataksir. Indal akfasi muwi ma'akfas. Watahkiku utawi kang nyoto iku madawuh alaihi kang iku tetep antase ma sibawaihi utai imam sibawai min anau saking sak temene sahbin iku ismu jam'in isim jamak lahu kedua sahib li'anna fa'lan karena sak temene lafat fa'lan atau wazan fa'lan iku laisa ora ana apa fa'lan iku min abniyatil jumu'i saking pira-pira wazane jamak saking pira-pira wazane jamak bal minnal masadir balik saking pira-pira masdar al kiasu mongko utai kias atau madak nih iku kaunuhu anane sohbin iku mufrad dan mufrad wa jam'u ta'i jama'i sohbin iku ala sihabin tetap ingat silahkan sihabin ka sohmin ka lafad sohmin ka dohmin atau lafad dohmin wa dikhomin lan dikhomin nanti lah bahas lafad sohbin iku sing bener iku maksudnya sing kuat iku sing sohkai iku pendapat Imam Sibawai jadi ora sohbin iku ora jama'i sohibin iku aslinya adalah isim jama' padha karo Ali yang iseme bentuke mufrad tapi manane jam sama ya singkat dong ya semenenge dadi ketoke lafate iki bentuke mufrad tapi manane ora si ora siji jama kaya nisa iki bentuke mufrad tapi manane akeh kaya sama mak ya pira-pira langit samawati jama makna salim sama iki ketoke isim jama ayo ana kaya wilayah semirana nisa kuwi. Nisa kuwi wedok akeh. Kuwi bentuke mufrad.
untuk gak jamak mau gak jamak songko marah no gak nasun menungso akeh yang nasun menungso bentuk mau mufrad tapi wisen jamak lagi pada bengun lagi untuk enam sibawa sebab apa lafat fa'lan atau sokbin ya kuwi bukan termasuk dari bentuk jamak mutasib bentuk jamak. Jadi jamak tafsir itu renek wazan fa'lan. Wazan fa'lan itu wazannya masdar. Jadi cara dibener nih, ya, cara menurut Falkiyah Sukono Mufrodan, itu jamaknya apa ki? Dari Mufrodnya si Habin di jamaknya Soh Bin. Kayak Dohmin Songko Diho Min. Wakiyasu Tai Wakiyasu Jami Sohi Bin. Utai kiasi jamak sohibin iku suhubin, lafad suhubin bidho, suhubin bidhamin kelawan domin watas jidin lantas jid kaadilin kalau lafad adilin wa udhalin lafad udhalin jadi aslinya sing kiasi itu berarti menurut rumus sohibin iku lek mufrate sohibin iku kudune gak sohibin tapi suha suhabin kayak lafat adilin dadi udzalin. Kita bahas apa? Iku makfudun dan alat minas sohbati sang lafat sohbat. Isangani aku mimba arang. Makfudun gak ini. Waya utawi sohbin. Waya utawi sohbah. Sohbah ini. Iku al asratu serawungan. Serawungan ini amor. Bolo amor. Sohbat. Kultang ucap sapa kolat padha uga kidik apa subah au kasurat utawa akeh bae iki serawungane iki bolone akeh utawa saiki jenenge subah lagi nat tapi ne utawi subah tetapi ne utawi subah fil urfi dalam pengadatane iku khosotan tertentu khosotun ya kebare lagi nat khosotun khusus bil kasrati kelawan akeh au mulazamati uto kelawan konco netepi. Dadi menurut huruf oleh diterus lek diarani subah iku koncone akeh. Gak terima siji loro. Utawa konco sing netepi dadi konco tenanan. Walidzalan kronik lakin nafil urfi khosatun bil kasrah. Kalu ngucap sapa ulama lau halafa lampun sumpah sapa man. Allah yashabu yanto orang ngancani sopaman Zaitan ing Zaid falakau mongko tetemu sopaman ing Zaid lam yahnas mongko ora nerjang atau ora nerjang sumpah sopaman wal muradu taikang den karepake bisohi biklan sohib guna ing dalem kene-kene bab iki masolawat iki iku asohabi bongso sohabat wawaw tai sohabi ikuman wong istama akan kumpul sopaman bi iklan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mukminan khalih iman bi iklan kanjeng Nabi bakda bi'sati ing dalem sakwise kautuse kanjeng Nabi bakda bi'sati ing dalem sakwise kautus bi badani iklan badani kanjeng Nabi fima khalih ta'arufi ing dalem gon kenal-kenalan. Jadi ta'aruf ini ku yonggon sing iso berdialog langsung. Walau lahdutan sengajan sedilu. Wakanalan ono sepoman iku wairu mumayisin. Durung mumazis. Wa matalan mati sopo man. Alal iman ing atas iman. Walau lam yarau senajan ora weruh sapa man anhu sangke kanjeng Nabi syai'an ing suci-suci. Jadi sahabat niku wong sing tau kumpul karo kanjeng Nabi terus iman. Dan iki setelah kanjeng Nabi diutus, umpamane kumpule sak durung kanjeng Nabi tau dadi Nabi berarti urung ora sahabat. Jadi sawise diutus kumpul dengan badannya dalam arti nang ruangan sing iso langsung dialog. Meskipun sedelu, meskipun wonge wimeng
urung tam tamjis. Terus wong ki meng setahu kumpul karo Kanjeng Nabi mati dalam keadaan iman. Iku jenenge sahabat. Sahabat tahu kumpul Kanjeng Nabi terus iman tapi mati ini dhek kafir. Berarti ora sahabat, ora sahabat. Wallahu a'lam. Walau lam yarwi yang gak yaro yarwi ngriwayatake. Senajan wong ki meng ora tau ngriwayatake Kanjeng Nabi, gak tau nyeritakne Kanjeng Nabi. Gak tau nyeritakne hadis to wis nyeritakne cerita sing guru pengar Kanjeng Nabi. Tapi pokoke tau roh, tau amor, ya ta. Iman wis jenenge sahabat. Sebenere gak tau cerita. Nah, sahabat kuwi jumlahe bro. Selama Kanjeng Nabi urip jumlahe bro sahabat. Padha mek jumlahe Nabi. 100 4 dikurek wis sahabat sampai kan jenazah meninggal ke tadi sama ini kan ada ya aku ya ngaji sing katam dia kan